Lisbeth Jordi, dis na Grandlanti Coranti, Pristel fu Communicatie Dienst Suriname. Ona in Dubai, papa president Sam Toki, ketemu karo papa Clarence Seedorf, sing bekas pemain sepak bola songko negara Suriname, lam negara Londo. Sanjurone pertemuan iku, papa president jelas ake, kanggo mesi narik, kanggo investasi ono ing sektor kesehatan, sumber daya alam, sektor tetanen, prasarana, keamanan pekuatan songko alas lan pariwisata. Negara Suriname lan kota Matio songko negara Londo bakal nyambut gawe peparengan iku songko persetujuan sing wis ditapak tangan ono ing Den Haag antarane Menteri Albert Ramdin songko Kementerian Buitenlandse Zaken lan wali kota Jan van Zanen pemimpin songko Nederlandse gemeenten. 10 tahun wis sepi ora ono nyambut gawe peparengan mulane saiki diterus ake. Pemerintah Suriname netep ake kanggo nambah daya tuku kanggo rakyat ono ing taun 2022 dipener ake nanging iku kudu diperiksa lan bisa dilumayan ake dhisik. Kanggo iku pemerintah Suriname kudu nindak ake nyedia ake wawasan sing apik lan tingkat bisa digayuk songko kehasilan neto. Ukuran iku uga ono ing persetujuan tripartit lan efek makroekonomis kudu dijaga luwe apik supaya ora ono inflasi. Disna Grandlanti Coranti, Pristel fu Communicatie Dienst Suriname.